L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona tanggal Slavi, Maret, tahun rong evu rolikur, kacian-kacian sing vesti canji, vesti payar, amtenar-amtenar bakal ngetarani ono ing kaciani, uga tening keuntungan sosial kanggo sing duweni cacat bakal bisa nikmati. Social Fangnet wis miwiti tahun rong evu rong pulo, ing ngendi keuntungan kumantok diundakake karo 100%. Pemerintah nyopo kanggo sing ora pati yo nemen sing ono wong sing butuh ake titisi ake lan iku wis dibayar saiki. Konferensi portal High Level Security Conference sing bakal ono ing negara Suriname ono tanggal 21 lan 22 April wis diresmi ake. Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Bibes ono dina setu tanggal 16 Maret tahun 2022 ono ing ruangan parepat tamtening Kementerian Bibes wis miwiti konferensi platform liwat www.hlsc.nationalsecurity.sr. Portal iki kanggo kesadaran babakan tumeka transnasional georganiseerde misdaad diketekake lan dudukake kawicaksanan kanggo keamanan dalam negara Suriname lan wilayah di tingkat ake. Zaran songko ahli-ahli kesehatan lan COVID management team Kementerian Volksgesondheid mutus ake tugas karanten. Miwiti saiki ora bakal ono titikan maneh kanggo karanten anggone Direktur Rakesh Gayadar tening Volksgesondheid matur ono COVID pers konferensi ono dina Jumuwah tanggal 21 Maret. Sakwise parepatan kanggo wong sing podo ketularan COVID-19, wong-wong ora usah podo karantene ono ing oma-omae dhewe-dhewe uga wong-wong sing dites positif. Wis ono bedane kanggo kawicaksanane lan ono urutane pakebluk saiki, wong-wong kabeh sing podo loro ora usah kudu dites. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.